Halo, assalamualaikum, selamat sore. Di kolam pancing balik kembali. Hari ini lor, saya timbangannya kau nonton. Lor, kak, cek nolor, cek cepat enak, naik lor. Oke, gore nih. Gore nih. Oh, lor, gore nih lor. Ah. Ya, rasa ketemu balik no tiket. Lor, gak ketine mengkol. Golek kan yo iki wae kok nang Bayi tak wawancara nih wae kok. Iki sama dhewe. Aku kelep soal iki. Bayi tenan lep dhewe. Lep dhewe bae teman. Aku tak prono. Lho iki lor, lor gak kawat lor. Munggah lor, bapakne lor. Kok siat ya Pak lor. Lor, langsung naik lor, kuwabe lewat tak dilokno. Ale pira Mas? Ale pira? Kawan menawi. Oh, oleh papat lor. Haup lor iki pone ayo. Loh. Loh. Oleh papat ke 5 lor. Aneh teteh. Oh. Nggih, sama mereka nggih. Cuma mata kesengket. Apa? Kesengket ah. Niki, pas niki lho, kesengket. Oh, sengket wis solo sengket. Yo dirilis lho, sengket lho. Oh. Oh, dirilis ya. Oh, makanya gak mangan terus lho, sengket terus ya. Monggo yang mau merapat oleh 1.000. Oke. Ya, kalau saya Bang Koe nek mari ya. Mungkin mau nak. Heeh. Oh, balik ke wet. Oke, Bah. Oh, wape oleh Pak lo, monggo yang merapat kalau macam berbagai macam. Monggo yang di budali. Oh, baik itu gak kuat gowo. Lek ini eman lho, ribawe haup lho iki lho. Iki wong tuwa sing ngomong lho. Sing ngomong A1, A2, A3. Wes. A4. Ala pira Dek? Situ Dil. Lho. Tak diutak lho sing rada bocah soalnya lho. Cekno. Oblor kono arep iki ya padha oleh kabeh merata iki jenenge. Iki namanya haup merata. Wah, gak kopong lara kok. Oh. Oh, merata tenan lho. Oleh telu, papat. Oh. Kata-kata nang wonge lur untuk kadok oren. Gak enak dikata wong wong pas kerja. Dewa ya lewat dewa bolamu wae. Dewa bolamu lat golek ya lho sire kari plus dewa ya. Oh, mundak pangkat deh. Makane. Terus saiki. Kerja rutin terus ya. Oke. Wah, iya. Oke, sekian terima kasih untuk info hari ini kan Haup nang di Budali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.